Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir kuwi diwaca ora pas salat tok, tapi salah sijine ya diwaca nalikane awak dhewe ki pas safar perjalanan lewat dalan sing munggah disunake maca takbir. Nah, iki pentinge awak dhewe kuwi ngeling Gusti Allah ning ndi wae. Ning omah, ning masjid, perjalanan, ya eling Gusti Allah. Nah, dikire nek pas dhewe melakukan safar, kendaraane mlaku naik utawa jalan kaki, jalane nanjak naik, maka kita disunahkan untuk membaca takbir. Ayo padha eling tenilingan babagan ngeling-eling Gusti Allah supaya awak dhewe kuwi dieling karo Gusti Allah nalikane awak dhewe butuh pitulungane Gusti Allah. Yaiku carane eling marang Gusti Allah ning ndi wae kapan wae. Sedih lan seneng sing pertama kali dieling, pertama kali disebut yaiku asmane Gusti Allah. Ngono ya Lur ya.